cerita masa kecil. Jadi gini Bolo, masa kecilku itu dulu kan ibuku jualan kayak warung nasi, basa Jawane hek Bolo itu. Terus toh aku disuruh nganterin es teh ke tempat tetanggaku itu kan bikin rumah, bangun rumah. Dek, kak anterin es teh ke situ. Ya bu, itu toh Bolo. Terus toh ya wis, aku kejeglong Bolo, ya oh isin biat aku kejeglong ning kono Bolo. Ya bapakku ya kerja ning kono Bolo. Awas le biur. Ya gak ketek Bolo, soalnya apa? Kalene kuwi ditutupi karo triplek ngono kae. Nganggo papan ngono kae. Dilemekke ngene kae Bolo. Dilemekke ngono. Ya terus sibukin sing duwe omah kuwi lho, sing bangun. Sing duwe omah kuwi. Tukange ngene. Ya Allah, Man, anakmu lho, kan bapakku jenenge Pak Suparman. Celokane Man. Mana anakmu, Man, ngono. Terus ya ngijoli lah wong sing tiba aku ngono bro, ngijoli aku gawe neh no ngijoli wong sak porong utah ya aku ya seneng ibu aku seneng ngene beh piye to ki dadi ibu aku aku ya nalon bocah kok sing pak tukange to monetes sing kesiji ki tak kon aku sing loro buke bocahnya terus kabeh to Pak ngono nyang bapakku ya kerja ning kono bapakku pas gawe pas apa jenenge ngecor ngono lho Bolo. Heeh, kejeglong cah kene kuwi.